Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Sugeng injang bocah-bocah. Injang punika kepanggih malih kalian Pak Imam pelajaran basa Jawi. Bocah-bocah, isu iki ayo padha gladen bab pawarta. Apa tegese pawarta? Pawarta kuwi kelebu tembung andahan. Tembung andahan kuwi tembung kang sampun ewah saking asalipun. Tembung pawarta saka tembung lingga warta. Warta kuwi tegesipun berita, kabar kuwi. Jadi warta kuwi kelebu tembung lingga. Jadi pawarta kuwi saka tembung lingga warta. Warta tegese berita, kabar. Tembung lingga kuwi tembung ingkang dereng ewah saking asalipun. Nek cara Indonesiane kata dasar. Nah, apa sing diawarani pawarta kuwi? Pawarta kuwi yaiku pelaporan kejadian kang mentas wae dumadi. Kejadian yang baru saja terjadi kuwi diwastani pawarta. Pawarta sifate ana papat, ya. Sifate. Siji, sifate pawarta kuwi faktual. Faktual kuwi tegese ana kasunyatane, terjadi betul-betul, tidak imajinatif, tidak hoax, ya. Ora kabar palsu, ya. Loro, aktual. Aktual kuwi hangat. Hangat. Aktual, hangat. Ciptas wae kedadean. Nomor telu, narik kawigaten. Kawigaten kuwi tegese perhatian. Jadi nek narik kawigaten kuwi tegese menarik perhatian. Sing nomor papat, sifate pawarta kuwi wigati. Wigati kuwi tegese penting. Ya, penting. Jadi sing di apa wae sifate pawarta kuwi ana papat. Siji faktual, ana kasunyatane, ora hoax, ya, ora kabar palsu. Aktual kuwi tegese hangat, tas mari wae kedadean. Nomor telu, narik kawigaten, menarik perhatian. Kawigaten kuwi tegese perhatian, wigati kuwi penting. Nah, apa wae kang kelebu unsur pawarta? Sing kelebu unsur pawarta kuwi ana 5. Ya kuwi 4W 1H. Nah, kuwi salah ya. 4W 1H. W yang pertama, W sing kapisan kuwi what. Tegese what kuwi apa? Apa kejadiane? Apa peristiwane? W kaping pindho wu. Wu kuwi tegese sapa? Sapa sing terlibat
ing peristiwa kuwi. W nomor telu where kuwi ing ngendi atau utawa di mana. W kaping 4 kapan, when, kapan peristiwa kuwi terjadi, kapan kedadeane peristiwa kuwi. How, kapriye, bagaimana sampai terjadi peristiwa tersebut, kepriye sampai kedadean peristiwa kuwi diceritakake. Nah, kuwi unsur-unsur pawarta. Nek disingkat dadi 4W, petang W, 1H. W pertama what, apa, W kedua who, sapa, W kaping 3 where, ing ngendi, W kaping 4 when, kapan, 1H-nya ya kuwi how utawa kepriye. Nah, pawarta kuwi dibagi-bagi jadi 4. Jadi jenise cacahe pawarta, ya, jenis utawa cacahe pawarta kuwi ana 4. Nomor 1 pawarta media cetak. Maksude pawarta kang dimuat ing media cetak. Media cetak kuwi tegese contone tuladhane yaiku koran, majalah, tabloid. Jadi berita sing dimuat ning koran kuwi diarani pawarta media cetak. Kaping pindho cacahe pawarta yaiku pawarta media internet. Tegese pawarta kang biasane dimuat ning media internet, sing dideleh ning media internet. Jadi berita sing disiarke, sing ditulis ning internet. Jadi koran apa kuwi? Koran online, ya, majalah online, ya. Kuwi pawarta media internet. Sing kaping 3 kuwi diarani pawarta media radio utawa televisi. Media radio utawa televisi maksude pawarta kang disampekake ning TV utawa radio, ya, radio. Kuwi ngarani warta berita sing biasane mok rungokke, mok deleng ning ngone TV utawa mok rungokke ning radio. Kuwi kelebu pawarta media radio utawa TV. Sing kaping 4 yaiku diarani pawarta lisan. Pawarta lisan kuwi pawarta sing biasane disampekake menungso ketemu menungso liyane, kabar, berita sing disampekake saka menungso siji ning menungso liyane, ya. Kepriye tuladhane jenis-jenise pawarta kuwi? Coba simaken kanthi teliti tuladhane jenis-jenis pawarta iki.